Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thariqah namanya Mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Orang sing maca Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi aja tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kalau sering tiru, mboten ate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abdul Hasan Asyadili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katoan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok. Lanang loh, makanya coba yang wedok ini lanang bakat lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katoan cekak. Pas Abdul Hasan Asyadili liwat itu dia ingkar, dia ulama kok katoan cekak atau sholat sunat. Hasan Asyadili yang jadi thariqah sama Syadziliyah itu juga pernah wali anyaran ya. Janggal dia kan cek wali perfect, wali senang sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan yang antarane langit be bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makomamu cek duraku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thariqah kumpul wong bid'ah, wong sekuler, wong nakal. Supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena dekne mantep para pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awari aku kena azab. Mesti pangeran ngergani aku. Jadi dekne ngancani wong nakal iku demi supaya wong nakal ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses didakwahi napa? Ilallah. Sebab barokah ini dekne dadi wali. Terus adekne sholat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Kok tahu blas alasane? Dijak sholat fardhu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku ora usah sholat qobliyah ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardhu wae abot. Nak nganti aku qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdal kan 4 khusus zuhur lho nggih. Kaya apa? Dadi dekne nunjukno nek Islam iku mau sholat fardhu faqat. Ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali Mulamatiyah sing dienggo tawasul teng Manaqib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya Mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Lane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Pak iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beto, sementing beto. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abdul Hasan Asyadili pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al-Bustami. Beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sampean harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu. Dulu tafal sama Abu Yazid sinten Al-Bustami. Itu dia wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok. Awalnya begitu ngajar, pokoknya dadi wong saleh. Niki cerita. Sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensine, tapi kula nate diceritani. Nah sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik sing wau kula roh kitabnya. Nah niki jari cerita. Tapi kula percaya karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, ya Allah saya ini nanti di surga bersama siapa. Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantas ono sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek pangeran dijawab, wis ngono mbek Ruhin gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung flare, warung. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain nggak ada ya keriting ndak itu ya semuanya orangnya itu tok itu ngelek keriting ndak semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain terus. Mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah nak ngono ngipiku kok setan. Terus diceluk be wali tadi. Ya Aba Yazid, ya betul memang teman kamu di surga itu saya ya. Padahal ndak ngomong apa ya memang tiba. Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya aja. Wah, iya wali tenan maksudnya bro. Terus ditanya, kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu? Dinya gue, cangkemmu sing darane aku kancanan sopo. Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nak kancaku do mabuk aku orang banyu. Iku ape tak tobat no, sing separo wis ning masjid, saking nyabariku
ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugasem. Senengane nyalahno wong. Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dene disalahno Abu Yazid sing separuh tugasem. Mergo sing separuh wis tak tobatno. Saiki ning masjid serane warung ya. Abu Yazid ya rada meriang tapi wong piye ditantang ngono ndekne wali tenan. Mau ngetokno waline ndekne. Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan. Wong sing roh wajahku kudu tobat Gusti. Akhire Abu Yazid ngetokno waline. Umatem kon delok ora iku, nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Wah, dekat wae. Akhire, "Hei umatku, hadza Abu Yazid." Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya kan milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak critani di Yaman itu ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modele nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagungan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6/4. Ya Sayyid Umar nggih mau gedhe-gedhe tok tapi Habib sendiri gitu. Mboten ngenteni waktu isya. Anggere takoki jenengan Habib ndak bedui pokoke kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning mazhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim kaul apa? Jadid. Nak darani wektu maghrib kira-kira wong salat 5 rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat 5 rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Dadi nak sampean salat isya 6:30 wis mesti napa? Sah. Cara mazhab Imam Syafi'i. Nah, cuma mazhab ini enggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa abang. Tapi sebenarnya mazhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula nang jamak takdim angger kira-kira wis 6:30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiang-tiang, tapi niki dereng isya. Ya pokoke cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isya. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni enteke mega napa abang. Ana sing debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh. Ulama iki malah aneh carane nentangi ndekne cara ndekne waktu maghrib ku nganti kira-kira 6:30 nganti jam 7. Engko lagi waktu isya jam 7:15. Pokoke ndekne moh nak darani waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran itu nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya, jadi lucu ulama kok jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4:30 kan, anggap aja 4:30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu 1,5 jam. Ono waktu pinten? 1,5 jam. Lah saiki maghrib iku wis surup, nggih maghrib napa surup. Kudune maghrib ku di padanan subuh ono waktu 1,5 jam. Amun dia setuju, entah mego abang tenan dia naik 1,5 jam, mana dia nak santri ini azan jam itu ngamuk, cung paling cepat 7:30. Perkara dia cara berpikir maghrib di padano subuh, yaitu qoblatul isyamsi, ono waktu 1,5 jam jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi, ya ono 1,5 jam jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak azan di 7:30. Nak jam itu udah amuk tenan. Nak Maulad Dawilah wali 6:15 wis ngisa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sik anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau as-shalat khairun maudhu'un, asal salat iku mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam.